Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Kesusu. Sewa ini kita ini tak perlu foto itu beneran. Mak jedor, yuk, tak ya. Mak jedor, ono pempecah. Wah iki ono rezeki teko. Mak jedor, pempecah maneh. Bu, banter sing di antara tiga. Banter dhewe iki, Pak. Heeh. Iki kan bunga ta, Mas? Si banter sing ndi? Sing banter kilo. Ngadeg. Ngadeg no, kaya apa bantere? Sak pinten jajahe, Bu? Ayo ngadeg. Mak jedor. Ngadeg no. Saya ta, Mas. Ojo oleh kok yo. Kok ning ngadeg dor sing ora dhuwur, Mas. Yang paham. Silang. Teko pawon. Wes kale. Wes. Oh iya, Ben. Penak-penakan lah. Penak-penakan ayo. Ikan. Iki nek di seluruh ke? Saya tahu, Mas. Sopo ngakon kowe mlebu? Rombak kok ya. Kowe ora paden no. Ini ada pasangan, Mas. Yang mana? Ini. Enggak usah cemburu, Mbak. Iya lanang. Heeh. Oh, rasa cemburu ya, Mas. Iki ora teko iki sinan ora we. Nah, ora teko ini. Ora teko ya di WA. Di WA lak nyusul. Kok meneng. Beda karo keke lho, Mas. Ora. Keke lagi didembek lho, Bang. Ilatmu ke ilat ulon. Heeh. Iki caweke joget ora? Joget no. Oh, ora joget yang rugi Pak Jokowi kok nyawar 1 50.000. seket lho iki bayare sita. Heeh. Ayo sini. Lagunya apa ya? Lagu ini jalan apa, Dok? Terserah penting. Terserah. Lestari ya? Dadah. Yo, Lestari. Cah nomi bisane ngono kuwi ya. Ya. Dik Seti. Gaya Velocity. Velocity. Wah saiki paling Velocity no laruh. Jenengan ngertos Velocity. Sang Dewi Katon lam-lam. Oh, Aku seneng gaya niki. Pengko nyedak Pak Jokowi karo joget kaya mau ya. Loh, apa-apa iku oleh 50.000. Lah kira bayarane 50 atau 30 to iku. Neng kono tibungan, Mas. Nah. Ya, Pak Jokowi ya.
Asik. Asik. Nek ora metu rugi lho Pak. Oh. Lah wong iki yo mirip Pak Jokowi tenan lho. Pak Jokowi tenan. Mirip wong iki ya. Asik. Dirakoni. Hop hop hop. Sampai cair. Terima kasih untuk Bapak Ibu semuanya. Satu sewu. Pira pengen. Rona. Piantune yo mirip Pak Jokowi tenan ya. Matur suwun. Hidung ora ingin. Rene sik. Dikai pira hidung wong pira? Nah, hidung. 30 hidung wong 4 7,5. Pak, saniki mau saya kan 7,5. Dipana lah. Dikai siji. Lah, urane 10-an. Nah, kan dhewe 10. Tumbasnya pentol kabeh. Iki wis oleh gacuan kok Mas wis. Tidak apa-apa, meskipun hanya 10.000. Pak Jokowi nak ngendikan pripun? Matur suwun, tidak apa-apa. Saya ada bisikan. Saweran terakhir Ditambahi. kagum cah sekawan meleh. Oh, berarti awake ra bagian. Wis gak apa-apa. Lagune napa? Ayo. Joget apa reok, Pak? Riok, yo riok. Reok sing paling apik oleh 50.000. Sip. Jejer mati prono kabeh. Jejer. Duweke slepete ning BH. Ora duwe BH dikek jeluk sawet. Ya. Krese cepat. Ya. Gak apa-apa cincin nih, sendalnya cepat. Gak apa-apa ya. Nek sendalnya gak nyaman cepat ya Le. Gue paling apik dhewe langsung disawer Pak Jokowi. Sing gak apik berarti ora oleh. Susuk malah 50. Iya budaya laras. Reok Mas. Ya. Bareng-bareng kau kono maju. Pak Jokowi, Ayo deh. Iya. Sarinah pergi ke pasar. Kok Sarinah piye to Mas? Pacung ning tengah sawah diotut. Tapi Pak Jokowi wong seni asli. Hebat tenan. Sing oleh mau sapa? Lah berarti Riok Manduk. Iya, kowe pengen 50.000 kok 50.000 mbok balekne. Duh, itu. Oh, ya apian berarti. Tapi senyekel kowe berunjuk gini sih. Ya. Gini. Aku api reokmu api Mas. Sariokan. Yuk. Api to mau gayamu cocok kok yuk. Os. Dok. Kok klebon orong-orong? Bogete kaya klebonan orong-orong nang jero polae. Anak sapa dok? Mbok ini gini. Ndi mboke? Tri.
Oh, lah lho lho. Kok? Lak-lake kae kok boe. Boe. Oh iya, Sik. Kowe perwakilan lemboleh 50.000 joget munggah karo pamitan. Ayo Rio kan ayo. Kok karo pamitan ya. Apik jogetmu, kowe kok ditambahi karo Pak Ebisan. Nah, dene dipek kancane nah. Lu jembek behane niku. Yo Rio kana, kita tanjakan putri siapa sini? Ila, yuk. Nah, titik apa kok titik. Os, ae, ya, ae, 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 Os, gak salah. Siapa ngerti kok disawer? Ayo. Ayo golan ah yo. Os. Kita di la dalan. Matur suwun. Sik, sak jogetan neh. Siapa si wani nyawer ngacung? Burine ana bayi. Yo. Iya. Iki sangu mbek bodo rung tak. Ya jalan, laris manis, ya jalan. Kan wis mulai oke. 50.000 duno cacar kese. Tak telu 30. Tapi aja ngono kuwi, Mas. Priase rasa jaluk. Udah bati. Kok bukan saya kepinamen. Dan gue yang nengok dibuat goblok ini. Kuwi lek joget dhewe iki hakmu pribadi. Biarku kok. Mbok ben ki sing lahwahi Pak Jokowi lho. Bagianmu. Wes. Bukain. Tadi dihitung batinya pira. Pira. Seket. Swidak. 80. 80. 90. 100. Siapa pengen nambahi? Lah salah irung oleh. Oh, dek anu kalah ayu karo banci. Dek iri. Kayak lamimu. Matur kebanuwun keluarga dari Karangrejo berkah barokah nggih. Semoga rezekinya ditambah-tambah. Amin. Jadi keluarga Bapak Jokowi mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya terutama buat Mbak Sidak ya. Dengan Mas Gilang semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin, Allahumma amin. Terima kasih. Ya aku kayak apa lah? Iso kriyok no, dia sanggup mlebu. Enek ora. Enek. Lah, kok aku kriyok ora enek? Mau sing darah kene urung. Pak Jokowi sampai mau dikai tanggane lho yo ah. Pasti enten, Pak. Pasti enten. Sawere tau sik, Pak. Wah, kok. Yo wis kok, lha tak mbok gegem ae. Iki nggih Karangrejo. Nggih Karangrejo. Semoga jadi di jalan nggih. Selamat sampai tujuan. Amin. Aku kok ngingeti masih kok tegang. Jenengan pun ngacek tahu. Pun. Tak ngerti kok. Lah pengine jarak sampean tapi enek bojone. Bukan ya toh.
Gak apa-apa toh Mbak jare Mbak. Bebas. Apa do lanange lho, Mbak? Muni ra apa-apa tapi cuma. Aku nawani nek ngono kowe. Nggih. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kebijakan sawetawis kasihipun dengan badhe cara-cara singipun kasuwun berkahipun doa dumateng Bapak Sarni. Dah ngono kuwi. Terima kasih bosku yang cantik sendiri. Ya Allah, berkah barakah ya, lancar selalu. Kiki tukang ngobong-ngobong mesti. Tukang obong. Lah nek pamane amor aku kobong, gampang kobong. Ya aku amar kowe semua. Anu, jarene ngene Mbak Lis kon nitipne aku. Ditambah apa? Aku danan kan bang. Lah iya jereng. Kok seret pokoknya. Mas Edi piye Mas Edi? Aku pirang anu rong ketemu. Biasanya foto kan ngejak Mas Edi nggonku ki ora wedi. Gak, dek kan saiki omahe saiki dipageri gak oleh. Aku gak oleh mlebu saiki. Jereng. Yo mengi ra oleh, Mak. Aku rono pisan lagi ngembayana pisan toh. Terus beberapa minggu kemudian gawe pager mah. Berarti demben kowe demete. Wo konangan saiki ya. Golek pager wis mah pager. Demete iki berarti. Iya. Wo jere Juna sing rambutnya dawa, baju putih kayak kowe. Aku sepiane. Yo bilang kesepian yo. Kudune iki balik rono lho Pak, bulan ngarep ya. Bojoku lagi budal iki mau. Lah sama sesama sampean nyusul. Ya iya to selo kok. Sebulan maniman no ning kono. Sakulan kuwi Aku jan ta Pak rono. Yo mah aku nek bayar tiket di. tiketnya bebek terus. Enak lembek kowe somben tanggal 30. Nasi paut tanggal 30. Golek acara dhewe angger ngejak. Bali. Masak-masak nang Widas ngene lho. Lah iya. Masa apa kuwi? Wis mute nggowo bantah kono nggowo LPG. Lah iya. Beras engko masak. Jambane. Heeh. Wis people ngono. Lah iya ya. Ngono ora tau iling. LPG kompor. Rapotan opo entah. Nah, kelom. Aku engko tak Karaoke. sing nyetir Mas Edi ning ngarep aku ning sampinge. Pengewe tumpalan nggon atape lho. Lho nyapa? Lah kowe malah takon ning ngarep kae ngene ngono ae. Pokoke nek ngomong iki jan rame. Rame. Negara iku 30 iki nang ngene iki lho. Lah iya. Yo yo pergane bojo mrane omah. Asem. Arep ngene sapa? Arep ngene sapa? Panggah gulingku tak gedene nah. Iki, guys. Ya aku tuku boneka toh, kayak boneka Cina sing koyo omong. Boneka Jepang oke sing iso muni ki ya enak ya. Ngik ngono kae. Gak. Iya ketoke buka. Gak ketoke. Aku jarene nek nyapa kanu mbok sengko wae lho Pak aku ngono. Jreng. Guys, pulang dulu. Thank you ya Basku. Sampai ketemu bulan depan. Tak save. Guys, lihat nih guys. Kita sondi ngono nih. Oh mantune kisah neng kono kalau ya Allah. Ngisar kan terus. Ya. Aspal sih. Iya. Pes kali entek sih. Lokasi 2 guys. King Jabon Gemarang. Orang Jabon gone dhewe.
Kijane no sing mantu sing dino gak genah, guys. Ya Allah. Saya teko kono, teko. Ya, wis kelapa tak ngene. Wis disambuh kimbuh-mbuh. Gak roh disanti. Ya, sono prono. Serane, Mas. Tekok bakul kalah, sik. Dewi bakulan mlebu ana. Pak sing gadah damel nika medali pundi, Pak? Oh niki lurus. Oh nggih, suwun nggih, Pak. Nggih, suwun. Oh nggih. Kira tekongkon, guys ya. Ya Allah, ya Allah. Kiki Jabon, guys, jadi ini. Jabon, yes. Kiki nek nggone dhewe Jabon ya dataran rendah. Kene Jabon ya Pak, iya. Enggak di gunung, lewati lembah. Masya Allah pokoknya tulisannya. Wah, kita kongkon borong, guys. Jadi Pak dalane penak iki. Munggah. Ya iki paling munggah. Yuk. Ya Allah, ya Allah. Dan guys. Ini rane panas mendung tok awane. Pucuk gunung. Yes, teko guys, ya Allah, teko. Boleh parkir, karo. Penting wis teko nggon. Teko lokasi. Kayaknya Mas, wis